Wus ndungkap wahyaning mangsa kala dumateng kodrat panguwasing Gusti ingkang murbeng dumadi. Ing nalika semono wonten titaing Gusti ingkang asifat jalu mewah wanita ingkang samadya anetepi jejere gesang. Ngance alamat dia mestuti godhèking para pujangga ingkang dahat pinundi-undi sarta angleluri Laksidarja nulat edi endahing budaya luhung. Monggo pengantin putra untuk jalan pelan-pelan menuju dulangan ingkang angka 1 mertandhakake tekaning rejeki. Salajengipun dulangan ingkang angka 2 mertandhakake tekaning jodoh. Jangkep dulangan ingkang angka 3 nggih menika mertandhakake tekaning ilmu. Ilmune tiyang bebrayan mugi-mugi anggenipun nglampahi madyaning bebrayan agung tansah pikantuk rezeki ingkang agung ingkang barokah ingkang manfaat fidunya wal akhirah amin ya robbal alamin. Adicara dahar kelima sampun paripurna. Salajengipun kapandhu dening Ibu Pangrambusana Tata Rias Diasalon pinanganten sarimbit nindakaken adicara ngunjuk tirta wening. Tirta ya banyu wening ateges werdining Gusti ingkang Maha Ening. Mugi-mugi pinanganten kekalih punika anggenipun nglampahi madyaning bebrayan agung tansah pikantuk werdining Gusti ingkang Maha Ening ingkang arupi pitedah saha pitulungan saengga anggenipun nglampahi bebrayan tansah pinaringan rahayu wilujeng tebya ing sambikala. Adicara ngunjuk tirta wening sampun paripurna salajengipun kapandhu dening Ibu Pangrambusana Tata Rias Diasalon pinanganten sarimbit badhe nindakaken adicara sungkeman. Nanging saderengipun adicara sungkeman dipun wiwiti menika pinanganten kakung kedah nanggalaken pusaka rumiyin ingkang arupi keris saha nanggalaken slop amargi pusaka dalah slop menika lambang jabatan utawi pangkat. Mila bilih sungkem dumateng tiyang sepuh boten kepareng damel atribut pangkat utawi jabatan. Menika filosofinipun bilih badhe nindakaken adicara sungkeman dan sembah niring hulun kaporo-pori sang moro pengran sahanani ingkang mawe kuko saweku